ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek pasar muji kok. Nyuwun sewu, ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Ya ora enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan iki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung dasare? Lho, nyuwun sewu saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat. Malaikat kok iso ngeprok Slero donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya. Malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Ah iya. Oh iya, nek ora ana dawuh saka Pak Sarmuji Cahadi saka Provinsi Jawa Timur, awake dhewe tak kira rong sowan ana laladan pagu. Heeh, biasane ana pelaman. Ya ana papar, ya ana ing Kayen Kidul, Kayen Lor. Lah ya iki sowan pagu. Oh ngono Nerang nung gak dong. Yuk. Anyarne. Wah. Dagelan kok jer pegatan ae. Wah. Kanca-kanca KPK, komunitas penggemar Kangko, Mas Gawer. Ora usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ra tau ketemu gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa ta? Lah niki pengendange jenengan iki ta, Mas? Wis jenenge Farel Prayoga.
Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapik gugu kok sombong ora gelani. Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwi ra tau ketemu pisan kok nggarap kancane. Apa ra isin dipisani Pak Sarmuji? Pak Hadi Setiawan. Rama Bargowo. Rama Widodo. Widodo kok Bargowo. Aja Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo. Mas Farel. Arep mirang-mirang. Apa mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Aku sebagai adik grup anyar. Apa mirang-mirangke bosku sampean? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah melilik. Tak cepoti matamu. Bagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi, Be. Saiki biyen. Tinggine munggah ben, Gematine ra kaya biyen. tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne Mas. Mas gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta, rumangsane kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter ngendang. Alah, Mas. Ayo, alah, Mas. Alah, Mas. Kaya pinter, bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari keset dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso. Kok dadapan barang lho. Lah golek potongane ra gablek dhuwit. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora usah ngomong dadapan kok. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, nek omong sing ati-ati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Nah, iya to. Sini trae dalang. Mas Kangko iki Traing kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. artinya Kereta malam jugi-jagi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten ngomongane aku tak pangajikan kali Pak Kangko. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Derek tepung Cah Bagus. Nggih. Iki pancen nuwun sewu. Pancen akeh dagelan ding do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Asmamu sapa lagi pisan iki to melu aku. Nembe sepindah kepada jenengan masyaallah kados ngipi kula Pak. Kok iso kaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan tesih teng bangku SMA kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus Lah nggih. Wibowo jenengan niki lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibowo. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan Mengisi kekosongan kok ya to. Sapa jenengmu Le, Cah Bagus? Meri. Oh, Meri. Jenengan ngertos Meri niku napa? Meri anak bebek. Leres. Iya. Meri niku anak bebek ning Meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. M Menungso. E Eling. R Rama. Ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah iya, mergo surga di telapak kaki Ibu. Mula Meri anakan bebek. Mula pas kula buat beto rencang TB. TB ki artinya apa? Telek bebek. Weh, Pas. layak raine kaya letong. Heeh bener. Keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung niku luwes iku ora kaya nek gawe jeneng kewan. Bener. Oh iya. Contone kados niki Meri. Meri. Kula TB telek bebek. Enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning kondange Percil. Lucy Brahman. Ya. Kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Ranto Gudel. Solo. Mbah Ranto Gudel. Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwija Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Loh, apik.
Apik niku pripun? Iya. Saya, Pak. Luwes, Mas. Iya, Apik. Ngoten lho. Ki kangko tekek. Heeh. Ah, Dalange sapa to, Be? kanggo tekek baru cepet kondang, Mas. Ngoten niku. Omonganmu Nggih. sing ora-ora. Wilujeng dalu alhamdulillah, Mas. Iya. Saged panggih wonten Desa Bulu Pasar, Ah. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya Ah. yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Nggih. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur. Luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepundhen-pepundhen Betul. yang luar biasa. Pasar Muji Mas, doangu mboten Sekjen kepala. Sekjen Golkar. Golkar, Nggih. Wilujeng rawuh Pak Pak Hadi. Pak Hadi Setiawan, Nggih. bapake seniman Kediri, Mas. Sapa? Pak Hadi Setiawan Oh, itu. nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Ah, saestu nek ditangisi Pak niki nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Ah. Lho, sing dilalah niku lho Mas. Geni panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Hah? Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tahu wayangan. Oh iya. Ngendi to? Bu nyuwun sewu Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing anggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar, bersih desa, dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaane, Be, Eh? sing nanggap sapa? Rakyate kon urunan. Sampean kok bingung sih. Ora apa-apa, semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ya ana senenge ana susahe, Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah nggih to, Mas? Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe Bingung golek nggon nguyuh. Lha kok iso? Lah lapangan sakmene arep nguyuh ning ndi ramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning goreng guri trek iki suarane masyaallah ngageti wong, Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas liwat iki sapa nyelak-nyeluk kok. Lah pancen ning lapangan nyados saka kamar mandi kok. Nah, Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Buduwi to? Buduwe iku ya ampun piye. Pipise kaya wong nyigar keramik. piye? Cecet terus diangkat. Alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo buduwi. Aku lho Mas Kangko. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini, Burini. nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepuh Burini ya. Tak tutue buri. Warunge pojokan kok langsung piyok. Piyok. Ora iku jane ngendhok apa pipis. Warung Oh, mboten niki namung Gojek. Ini luar biasa dalu menika, Mas. Iya. Wis mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikantuk berkah barokah, pikantuk rejeki ingkang kathah duwite lancar amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus, Mas. Apal. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Waduh, oke men rondone kok apa men. Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampeyan ra oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Nek kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa. Kami tuwa ngene. Kamu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Nggih. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Ngono. Amin.
Parian. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parian lho mau. Kula ki saged. Heeh, kowe iso? Saged. Gage parian sing apik. Numpak dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Kae. Ngono. Pentol korek ya. Manggerian. Apa? Jenengan mau pariane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah piyai Bulu Pasar bakal pinarya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pasar Muji kok. Nyuwun sewu, ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Ya ora enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan iki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung dasare? Lho, nyuwun sewu saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat. Malaikat kok iso ngeprok Slero donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya, malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono. Ah iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah amin Allahumma. Amin. Nah, ndongane niku ngaten niku. To the point. Langsung to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi Pak Hadi menika Setiawan. adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Ah. Barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten anu Pak peribahasa Berbahasa mengatakan. dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tomo. Oh salah. Tak tanya yo saya Pak Sarmuji aduh isin aku, isin. Pak dalang kodang kok. Bapak pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho? Lah aku sak jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya, Nek iya. Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek mboten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampean ki kaket Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tomo. Kakek ning dadapan lho. Ki Hajar Dewantara. Ya, Apa yang dibicarakan? pernah berkata, Heeh. ing ngarsa sung tulodo, Heeh, ing madya. ing madya mangun karsa, Tut puri. handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi conto, Heeh. sing tengah kuwi menehi semangat, sing buri menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ing ngarsa sun tulodo, Ing madya mangun karsa, tut wuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungokno kupingmu. rungokno Be. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus Ing madya Mangun mangun karsa. karsa. terus terakhir Tut wuri handayani. sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas, kula niki bantah sekedhik. Loh, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Saat ini tahunnya 2020 loh Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun Tulodo. ing madya mangun Karsa. tuturi Handayani. niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. sing gunane apa Sing ya? berguna niku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tut wuri golek rai. Aduh, Nggih napa leres Pak Bu? aduh. Sampean iki pripun to, Mas? Eh. Iki aku wis gawe kata-kata apik malah mbok rusak kowe. Loh, orang rusak ini menjumbukan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Ya tanggung jawab Aku lho. wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. kudu Ah. nganggoni. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, Murid harus menjawab. berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane. nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalange. Aku ora melu apa-apa kok. Kula jenengan Kudune tapuk. tanggung jawab lho. Eh, Ha. ing ngarsa
numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kru wayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh, B, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya, Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe. Nyuwun sewu nggih, Mas. Ah, belanon aku le, Ri. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungokno kupingmu. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane sound. abot. Sanggane Tanggung abot. jawabnya gede. Lah yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Paling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B, Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 yuta. Nggih napa mboten? Kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwangi, Pak. Wangono Ri. Dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakoni Semar Bangun Kayangan, iki yo sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir Mikir apa jenenge Garapan. sanggit garapan. Iso. Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? Meri aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Dik. Baru masamu yoga turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sinden sakmene bisu? Pak B, Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten? Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Enggak. Lah nek ngono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Lah ngono wae lho kok ket mau brengel-yelan. Walah dalang karo dagelan iki ora rugi. apa-apa. Meri Tinimbang sampean bayaran 300. yo. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone, Jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing ngerti? Terus mboten. Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karep? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ketoke apik ning kula duwe pamrih, sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. oh iya. Iku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku Kudune ikhlas. Sing terakhir. Tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, kowe calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa Pak. Iki milahku tenan. Heeh. Matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liyane, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana ketembungan, ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebol omongane bener, Mas. Wah, Yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. Ya, keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo Pak. Darmo. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Niku pun gadah takdir.
Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men bre ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malangsangkan paraning bumadi kiblat 4 5 Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik iki aku dalang wis suwe lho, Le. Lah iki Tongamu no, keblat 4 5 pancer. pancer niki Pandhawa, Indonesia iki Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan banter salah. Peh aku ndak nek bener itu bengi iki. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirna. sirah ngelu. Wah, sampeyan jak omong Jangkrik. kasepuan ndeledek kabeh to Pak sampeyan iki. Be. Rene ondile tak griaji. Asu. Suwi-suwi kok. Sabar bos, sabar inna wa ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora sak iso dikalah. Tutukno omahmu tanggung jawab, Be. Wah, ngertos nggih. Hei. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Alah. Tak pocangkemu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, kuwi pasal kuwi sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Dia jenengan niku dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Ya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen niku iku. Ngene urip ki iso ubah. Kleru Pak, nek jenengan pengin ngerti urip ngaji, ngate ngaji mboten? Nate. Alibata ana pira? Alibata ono 30. Loh, ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata ana pira? 30. Telu. Kok iso 3? Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh, berarti alibata tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah A, alif kasra I, alif doma U. Unine. A I U. Nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A. U I A. U I. Ora tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to Loh, sampean? alif fathah A, alif Alif kasra kasra I, alif doma U. Nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plong-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? Lagi UI wis uyo. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasra. Alif fathah, A. alif kasra, I. alif doma, U. wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, U urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet. Ngono. Catet to, Pak. Guban Sampeyan boro-boro. ketane Ya. bes kapan kerisan tapi Lolok. isin karo pasar muji ya. Dalang mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampean iki. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. tegese babibu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikra loro dilawan. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasrobi, bak doma, bu, babi, bu, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip iki piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Amene jane ngomong apa ta ketol jan iki? Kok ngomong apa iki? Blas. Enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Artine Tak titu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Dirungokne tenan ya ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan. Lah, Fastabiqul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari Kebaik. kebajikan.
Wah, sampean tajak ngomong agama plongo. Loh, sampean kenyek Pak Kangko iki wah turunane sesepuh yang luar biasa lho. Omong ngono ri. Nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai, Kiai, Ustad, Ustad. penceramah. Kok sampean nyek plongo? Aja kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya sak ora-orane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Lho, ora iso dipangan kire. Tetep adoh. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya. Terus karemu piye? Terus Maksudnya maksudnya nyuwun sewu lho, Pak ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Napa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki, UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lak ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anake ya sukses. Jenengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat iku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit taun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, Tenan Mas. Pon bapakmu wis ora ono lho. bapakmu wis mati, clok-clok. Lho kuwi mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok ngono to iki. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon piyang boro ki anak lek wong tuwa wis sedo. Ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Kowe tau apa? Ziarah ning makane wong tuamu. Empun to. Hah? Tahu Wis, piye? Nyapa? Alah tahu kleru ngono Pak. Sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Sandirono. niki. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi dianggep pakku. Pakmu lak gundul to. Heeh. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene, kamangka iki kuburane Siti. Goblok. Tapi ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti. Gose teko goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ngrahati jadwale lho kok kelana goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Lah pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane Mas. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendaan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunai anu Nabi Muhammad lak nggih malam Jumat to. Malam semua. Nggih. Umume masalah Robik Bini Bali Wiladaya warakamu makam marobayan di Sohiro. Sesuk alon-alon krungu. Napa? Robik Bili Bali Wiladaya warhamuma kamarobayan di Sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tuwa, clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kemis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampeyan iki. Kok iso lho? dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya ngono. Aku iki estenyel mangsamu. Lho, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Kowe tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku, yo. Oh, ngerti aku. Gundul. Ngap lho. Oh iya kecelek Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono digati Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Heeh. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, Ngapa? malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gomburah, ngono kuwi. Wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Nah, nggih. Nggih, Kabahku seneng-seneng derek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Luar biasa, Ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso kerasan piye aku jote saulan nak gelem metu tak pecat. wis murah karo aku lah. Ya. Wah, iki terus wonten Wonten pamundhut pamundhut. saking panjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Lah iki. Umum musiknya urung muni diatur sik terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Ah,
Ki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go mrono. Amin, amin. Sarmuji Pak matur Sekjen. nuwun. Izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Karo kowe to kae nang Madiun? Mboten, Pak. Kali kanca kula. Oh, arek Slendro ya. Ali aku. Ayo niki sinten? Ora katakong. Ah, mantep mawon. Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken, mengko brandang rono. Ah ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Kangko kok ana sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anak kon kaya Mbak Niken lho, Napa? pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Ah. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi 3 SMP kok wis meteng. Iya lah. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya 3 SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus. Wong wis nglairke ora kok. Saya Ora berita. Masuk nih, masuk ri, masuk. Sinten iki? Mbak Niken mulai Mbak Ah niken, ayo kan. Ora katakong. Ah, gen ora kedawa-dawa. Sing penting kutute manggung diaturke. Ah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Gosik to Apa? sampeyan iki kon kok ra iso. Ngapa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya 2 didup, juta. didup. Jiro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindem songo kena ora, Pak? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Heeh, ya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. Ah. Pak Sarmuji kirang 700 kersane Cangkem. dene. Malah ngemis. Wis dikae kok ngemis. Boten Pak, boten Pak. Pinon, Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya Nggih, disyukuri nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Hadi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung Mas. Nggak iso. Monggo ndek niken. Iya. Jemeneng Pak, jemeneng. Ora usah lenggawae sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning Nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Biasa. Sehat, Duk, Walah, dan Duk, sehat. Sehatan, Duk. Kempule gok. Meneh gok. Meneh gok. Ya. Hmm. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Heeh. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya yang gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Mas. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Betul. Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkleti Pak Nyun sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Nah, Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu yoga sing jelas. Ayo, arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. apa to? Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, dhewe. ora. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Ya Amin. iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gendir. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus lho iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ada? Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Den. Lara wae suarane kaya ngono ndak waras. Nah, iya. Mangga mangga
Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga mangga. Gamangga mangga. Mangga. BTB. Tak kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok ngemati suarane niken. Nggih kula niki ngrasani Denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun putut manggung kan swara pedhit niku. Iya. Apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocahe takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong Ojo iki sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Ah. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikek ning gelas. embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kasih. gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat, Pak, Oh, syarat. Syarat. Ya angkrek durungane tenan. Kesarono. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Midanget Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, Nggih. kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. nggih. Nah wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Wis Nah, hitung sing kaya ngono. adil. Ya wis tak kene aku sebagai jembatani. Jabatane, Pak. Menyalurkan. MC, Lan terima kasih. MC. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to? Lah kon harian to niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apa-apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali ngono. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Niki tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Oh, Iya ndek kan terus. Ya. Pramitra Kangsi Mulya. Nalaya Ah. Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng
Sarmuji. Ya. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Be? Alah, yo, Nduk, ya, matur suwun. Omong OTP ya, jarine minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi diwenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus kuwi TB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Ya. Nano. Ya, Nduk. Wangi wangi ialah bapak kotat manggung jalong Ah. Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane nek Ken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barange ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dheke kondang ki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Tur disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Butuwi, Mangga Budwi, ayo. sing bareng ngempit aku, ayo. Ya. Ya. Kon dhuwur Bu. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol rung Macet enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh, Cangkemmu. Ya bagus iku betul. Miner ke Bu? Yuk. Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Be. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Delon kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lowes. saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Ah. Nembe lulus to, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelarin apa? Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodil mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojo. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. Pakan kan
Kan pakan pakanono ngono lho. Pancen yo Cik Prawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Belajar. Urung kelino makani manuk. Ora apa-apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk rong taun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh iya. Lah iya. Ya, Dok. Ya, terusno. Bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadonane di Solaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho dadi Oh. wis doboli wingi. Pak iya, sekermu kena nduk kita. Padahal cilik lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Batese prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek sik prawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Dan nek burine niki benten. Bedane? Ada jekel. Nyapa ngono Ora kuat belas. gambeh ngomongamu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Witing klapa Yo sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit ya lu yuk. Udu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki Cik Prawan, terus Mayang kuwi wis duwe bojo. Lah Wiwik ki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwama ya kuwi. Kami terus apa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek bali desa kae sapa? Ora. Nek mene legan diaturi tindak teng bali desa. Kon ngapa? Alah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Wis nggih tahlil. Kaya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kek bali desa, kek nggon yoga wentek kok. Walah, bulu iki sindian tambul lho. Wah, Malah. keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Yo, dientekne Wi. Ayo wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Ya, wi. Sita ora? Sida. Oh, gitu. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban, ya. Duh lae wong
Aturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Ya, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Nggih. Monggo Bapak kepareng menyapa warga masyarakat sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar Bapak. Nggih. Nggih, dumateng sederek Kediri khususipun Kecamatan Pagu. Nggih. Langkung khusus malih Desa Mbulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwijokongko. Napa tugas kula niki? Lah napa teng nek sampun munggah panggung menika nembang, Pak. Nah, Anu Mas nyuwun sewu. ngapa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus ora Boten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Pak Hadi. Ya, Monggo ya. Pak Hadi. Ah. Monggo Cak Hadi. Tindak mriki. Kula rencane para kamu pun ngentosi. Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Ah. Komplit. Piantun nek budaya niki minggah panggung wayang damel blangkon. Blangkon. Artine gamblangke lelakon. Ah. Sing kurang namung jarike, Pak. Blangkon sing apa ki mau atine? Gamblangke lelakon. Uga diarani iket. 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 Iket tegese? Iket niku tegese iki lho. Ngraketke paseduluran. Iya. Ngraketke silaturahmi. Pancene Cak TB powintal. Alah Pak nek melunas ya ngaten iki lho Pak. Lancar. Lancar Saestu, Cak. Saestu. Monggo. Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih kalau beliaunya lho Cak TB. Nggih. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Napa nggih? Nggih, Pak. Langganan kowe sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadangi panjenengan ngapunten lali Nggih. kula kali jenengan. Nggih, Pak, kali Nggih. kula. Dali terus sing kaping kalih teng Lamong. Lamong kala Nggih. wingi. Terus sing kaping teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih, Pak. Lah niku sing kula herani Pak Dalang. Ya. Setiap ketemu pasangannya kok beda namun sing pancet namung setunggal. Napa? Pancet gundul. Nggih. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten, Pak? Pun kathah. Oh, nggih pun kathah, nggih. Penanggap Pokoke kenalan lama. Iya. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh kula nderek mawon Cak Hadi kalian panjenengan Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca pajab. Nggih. Mohon nggih. Monggo. Monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. Yo. Pedemen wayang monggo. Nah, dimatke. Monggo. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani ngalah luhur wekasane
tinung kula yen dipun dukani Bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbok bilih wonten warga Pagun apa desa mriki ingkang saged bedhek. Monggo sing Monggo, saged sing batang. saged niku jawab. tembang napa? Angsal hadiah. Bang apa, Bi? Oh niku monggo. Sampun ngajeng Monggo, monggo. bapake nggih, nggih, nggih. Monggo Banang. Iki banang mriki banang. Napa dandang gula napa? Nah, Nggih. sinom napa ayo piye napa? Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Samuji menika tembang napa? Nah, Monggo mriki Mbak. nggih. Nah, Nggih. adepe mriko Banang. Nggih. Tinggali. Napa, Mbah? Napa niku tembang napa, Mbah? Tembange napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Tembange nggih kula maca pat. Nggih. Naminipun. Ingkang dipun karepaken. Judule Judule. Mocopat kan kathah termasuk tembange napa ngaten, Mbah? Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa angge orong-orong. pucung, Ojo. pucung. Oh, Laras mboten Pak Ji? panjenengan kang saged semerop. Salah. Salah terusipun. Salah? Nggih. Wonten sing saged monggo. Ah niki. Ah mijil. Mijil. Niki. Niki monggo. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Alah. Umbene melu wayangan. Mboten werjine to, Pak. Boten tembangipun, Mbah. Pangapuntene ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, Atas nggih. Ah, wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Wah, Ah, tetap dapat rezeki, alhamdulillah. Dalem Pak Ji. niku wau Nggih. rumiyin bapak kula menawi pitutur kali kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti Nggih. kudu Antap asor. andhap asor. Nggih. Wani ngalah, Wani ngalah luhur wekasan. luhur wekasane. Lebih baik mengalah. Betul. Nah. Tinungkula yen dipun dukani nek didukani Kendel. kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiang alit. Nggo. Pitutur kangge tiang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? pun, Pak. Nah, kinten-kinten wonten. Mengke sinten ingkang saged nebak niku Nggih. tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke, Nggih. oke. Ah, siap nggih. Siap. Nah, ayo perhatikan. Ana pacapanipun Adi Guna Adigang Adigung Yang berani maju langsung maju, gak apa-apa, satu orang, yo. Sapa? Oh niki. Pak E niki lho, Pak E. Pak E mriki. Pan Cicak. Nggih, pun Adigang teng mriki riyen, Pak. Nggih. Idang Adigung Panesti Adi Guna ula iku telu pisan mati sampya. Nah, niki tembange jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa teman? Rambu. Leres. Ah, Kalau paling leres, hadiah. leres. Sarmuji, Pak Sarmuji matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Cair. Nggih. Wis seneng bojone nggo asok mekar sesuk. Nggih. Niku wau tembang Nggih. kagem tiang ingkang gadah pangkat, Sedikit kemawon. gadah derajat, Oh nggih. gadah keagungan, boten angsal Kang Adigung Adiguna. Ya. Niku wardine tembang dadi panjenengan iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Padi mangga padi nek badhe niku sing niku lho, Pak. Tor monitor ketua anggota malu aku lho, Pak. Aku saiki padi ora iso. Ketua niku lho, Pak. Kula boten saged nembung, Lah. nembang, nggih Nggih. boten saged
napa namine nyanyi. Nggih. Terus kula nyuwun lagu mawon. Oh, ngaten. Nyuwun tembung mawon. Tembang Tembang napa? Nggih. Kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar Nggih. sing sregep nyambut gawe Prau Layar. Prau layar. Semua sinden berdiri nyanyi sareng-sareng nggih, Pak. Berjoget bareng-bareng, bergembira bersama untuk pelestarian budaya ya. Pinter Pak Dalang ben nyaweri akeh kabeh. Ayo mangga. Matur Monggo ibu-ibu, Mbak Nggih, Cepte. monggo ibu-ibu sedaya diaturi jumeneng. Yuk. Kaya ngopo garap gamelan plus musik. Ya. Musiknya Mas, musik Mas. Ya, ya. Buka saka keyboard ya kena. Oh, ngono. Prau layar. Yo, coba kaya ngopo dados. Ya, luar biasa. Ya. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya ewa dene. Mangke wonten kekiranganipun wonten ing wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Nggih, wilujeng dalu bucangik saha Mbak Yulimbuk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesideman. Angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11 Joho Sumberjo Utara SLG. Atas nama Trisno Suryo Widodo. Nggih. Siap, siap. Ugi mriki tasih wonten Mas TB. Monggo. Nah, iki saka penggemar lawas. Saka Kediri ya kuwi KPK, Pare Kediri. Ngerti KPK ra? Napa niku, Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Ada KPK. Nggih. Mrika Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyunelagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, saka Live Mbak streaming. Tia Murti uga nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Uga Titip Cintaku. Ya. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor, kepara rawuh rene. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke Sesideman full gamelan. Monggo, monggo Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Oh, ngono. Sopo nih lho Pak? Apa iya? Iya. Sapa? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Li ya. Mencalon ngen kendang, Nduk. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender saged. Genderane we merah putih kok. Wijo laras sing kena tolok ukur Iya. rawitan tenan. Amin. Nyacat kualat maju plunga-plungu. Hati-hati ya. Ya. Sing mau sing rong nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya, ya, Mbak ya. Wanda. Ayo. Angel nggih, Pak. Wiwitan nih. Niki Mbak Angel nggih. Tesih sekolah ta, Pak? Wah, niku nembe STS itu apa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Ya. Sukses. Ayo Be, bawa mana Be? Wiwitan nih. Kula. Be. Ya. Karena digandrung kuwi. Walah. Neng aja digandring. Boten gandreng ya pedhot. Toprakan ngono kae lho, Bet. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas Tete. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo ati. Tombo ati tembak. Priya bagus Kang olah budaya
sowan menyang kutha gedhe. Ya. Ganti kowe Wan. Ya. Bendara Pas. Bendera terus selendang kuning ya. kuning kang saking wukir Swara swara kurang pramana ning wasesa ning wasesa ngungrum bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh ngono ora kena diforsir suarane genduk Niken. Ya ya. Sane Niken ben sehat sik. Angungrum marang angungrum marang bendara dia Tiah Sulistya pijer ngincangake Taman Kendang, Nduk. Ya, Nduk Angelia. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung Dwi Jalaras Indonesia. Ya. terus tresno sesidemah Ya, Nduk, buka celuk. Ya. luwe becik patenana timbang bepisahan rewangi samudana marang kula warga biar walan praputra liwakin jangking nyarisna kuasa wasling saraya saku aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah kuno Ya, Yong. nadyan bocah kuno kadukan rimbo jiwa ragaku tak kurang kahormatan mambarang rubah ngarepi Engko pas dangdut men direwangi karo genduk Niken. Oh, ngono. Ya. Luwe ya terus. urip Luwih becik urip. kutha gedhe Ya, Nduk, dangdut Nduk. Ya. Niken Salindri, Jumeneng, ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Tuh.
Syukur. Kak. Urip ana kota gedhe lumetake masa isine kowe apa bae sajar Yo. Sambung nduk niken Salindri Mas TB karo Cak Meri. Siap Pak Kakon. Ah.